Kang Mas. Tapi nggak sabun, guys. Matur suwun. Gelo diaturke Karang Taruna katur. Katur kanca-kanca Karang Taruna wonten anak dan merasa katuran. Mugi saged kagem jambi saha sawetawis wonten siang kalenggan suka panglipur sesarengan sukanada Indonesia. Menurut
matur nuwun diajeng Veronica ngrututi permintaan saking kadang-kadang Sinoman Pramuladi Parjan. Au. Oh,
mumpung senten wekdal. Cuma dulu
Yeah.
ugi kalian hanjuranku laksi dari hati corak yang sama yang kengkang sangat sedihpun ugi sontawis ngeras pantes kanggi hamias kening suasono siang kali gahan beriko Let's
Nur Akita tetap di sini, Titias.